ora pripun-pripun. Panjenengan niku jan mantep rumah saku. Napa? Makane sega aku ki ya rada semangat nih ya. Jan nekat. Nekat kudu. Nekat kudu semangat ya. Alhamdulillah. Lu kudu semangat lho wong wonten dalemipun Pak Mujiono. Oh iya, wis aku mau tak nalika ngomah semangatku kaya wis pol-polan kok. Pol-polan. Heeh. Anyar kirawipun para tamu, Kang Masku, Kang Mas Bejo. Nah. Nggih, dangu mboten pinangke Mas Bejo, sugeng pindah lengkap sedaya kemawon mboten kasebat. Asmanipun setunggal Bogo Nyawiji sugeng. Nggih. Sugeng Pinara. Sugeng Pinara. Kayak sakjane apa to Mas yang digandol ning gulu kae Mas? Aku kok penasaran to Mas, aku nyun siji to Mas. Pak. Enggak. Pokoknya kudu bersyukur loh ya. Kumang ulah tingkahe sapa to ki? Dari teman-teman Mas Angga luar biasa. Ya. Luar biasa. Pangerten kok. Pangerten banget. Ya timbang tumbas to Mas. Oh. Ya, wis mugi-mugi doa terbaik untuk mempelai berdua. Mas Angga kalian Mbak Rintan ngono ya. Ya, bacotne nak. Mongko Kang Mas Satraku bebasani tanah bisa tinuku sudut lamra setiaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Terus sembah nuwun Kang Mas. Ika Purwo setunggal lagon langgam ingkang